Mana-mana karomah itu tidak bersyarat. Nang jono karomah ngekei syarat, sik takon. Nang jono karomah donga. Lah apa sampean kok percaya? Karomah karo mujizat beda. Nek mujizat gawane sing gawe urip. Iku gandengane iso bangkitno wong mati, tapi sing mati jiwane. Iso mbuka mata hati sing picek matane, picek ati. Ku mujizat. Nang di wali iso ndudukno wali ya sing asli. Nang di kiai ngetokno kiai ini nek sing asli. Nang di ulama sing ndudukno keulamaan nek asli. Nek asli lho ya. Gak ngaran ndudukno. Tapi nek kiai setengah dukun, akhirnya ndudukno jenenge. Ngamerno, nontono penampilane. Sing melaku banyu kerajaan gula uyak yo. Akeh wong iso ngomong hanya tapi aku sing dikenal takon. Sadatmu saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi Nabi Muhammad itu sana. Terus tahu ketemu. Nah saiki Muhammad wujud jasadmu. Ya toh? Saya bersaksi. Nek wujud apamu berarti kan duwe jeneng. Iya apa gak? Lah nek saya duwe jeneng gak sampean? Saya sapa demit? Wes mudeng. Ya padha, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Saya sapa? Wis kenal gak ambek awakmu? Berarti nek wis kenal kan ono jenenge. Gitu. Zaman ini saya Kanjeng Nabi Muhammad bersaksi kan ngono to. Tiada Tuhan selain Allah. Iki baru sah. Pak. Gak saya bersaksi, saya sopo. Wah, mbek kon dhewe gak kenal kok. Ya iku sing takon kon bali nang jati diri supaya kamu mengenal diri. Iku baru kamu bersaksi. Yang menyaksikan bersaksi gak nyaksen palsu pakai wong dalil-dalil perkara ngono iki ono ngono bersaksi tapi gak ngerti teori tok gandolan nang kitab maka ono kekataan bolak-balik tak jelasno Allah wujud kita mbako ya Allah iku wujud hakiki. Besok wis akhir zaman wis dudu sapa-sapa sing mutun Gusti Allah dhewe wujud ya. Bener gak? Wis temu sampean. Ngono kok sik amalan-amalan taek barang. Nek wis wujud gak kanggo amalanmu ya. Bener gak? Bayang wirito tak penceng awakmu. Karena sudah wujud. Supaya ngadili umat menungso sing serakah. Wis cukup kabeh ilmune kiai-kiai ulama dukun iso apa? Ya, ambek Gusti Allah ya. Gak harus mandi ya. Keliling ana sing mandi tak kei jempolku situ gak jimate.
Sampeyan pikir mrene sik kenal aku ngono ya. Wis nglonthok muter ya. Wong mrene kuwi tek abah wong donya iki golek syarat. Kaya totombo ya. Ikhtiar. Apa? Ya gimana sih dalam perdagangan itu ada orang yang berbuat begini. Sopo sing wong berbuat begini? Sedangkan itu sudah ada hukuman sendiri bagi dia. Lah apa sampean bales? Loh kok begitu? Dengan mereka itu ya maaf ya. Maaf ya. Ngene tak jelasno. Amalan saya. Amalan opo? Dia berbuat gitu itu untuk mengurangi karmamu. Lah apa sampean tambah nglawan dolek syarat? Wong dodolan kabeh nek gak nutup tangga gak enak. Mudeng gak? Nang wong dodolan gak nutup tangga, jejak cangkeme ngene. Semua orang jualan saling menutup karena rebutan. Nang dia ana wong dikei syarat gak nutup tangga. Saiki ate tangga sing nutup ketutup dhewe ya iki. Bener gak? Maksudnya enggak mungkin istilahnya. Lho, kabeh iku nutup, Pak. Rungono ya, iki tak apalno basa Jawa, ya. Iki Jawaan, rapalan sing jarene amalan nek Islam ya. Iki rapalan Jawa. Niat insun buka dasar Bagong ngedat wong Petro gandeng. Petro ijo-ijo garang endeng-endeng mbok mban sing ngedoli Sri Kandi sing nunggoki. Dodok kemroyok ngadeg gemredeg ngarep ting slobok mburi semeribet kaya dawet. Aja entek-entek dagangane tanggoku nek gak entek daganganku. Dagangane tanggoku mambutae asu, daganganku arum wangi kaya mati. Wis. Gak nutup iku. Tak jejake cangkeme wong sing jare gak nutup. Iku penggaweanku gawekno. Dadi cek paham. Kabeh wong dodolan iku nutup, Pak. Royokan. Saiki wong sing biyen rame, saiki selamat menikmati kena karmamu dhewe. Paham toh? Sudah waktunya siapa yang menanam sekarang menuai. Gak percaya silakan keliling. Dolek ose amalan-amalan sing jarene sakti. Nafsu. Lho lah ya iku kan nafsu to. Sedangkan rezeki jodoh pati Gusti Allah to sing ngatur. Nggih to? Berarti kan sampean bondo pasrah tok to. Bacaan itu pedoman untuk supaya kamu bisa menjalani sesuai bacaan ini, bukan diamalkan. Paham toh maksudku? Bacaan-bacaan yang diterapkan Kanjeng Nabi itu supaya kamu bisa menjalani sesuai amalan ini, duduk diamalkan, diritualkan. Ya podo. Sampe nek ketok jin kait maca surat Anas sampai ayat kursi. Emangnya zaman ketok jin? Ketok Adam. Baik ketok Adam cemlorot modul ngono ya. Kewaplokane sing ngomong iku Adam malaikat. Cuma maaf. Saya sampai sekarang ini tidak bisa ada orang yang tak itu misalnya maaf ya sudah bakal selamat meninggal. Apa iku sabdamu ngono akarepmu? Apa? Gak mengerti. Sampai sekarang enggak mengerti saya. Kok diwarani kon iku tumbal tadi sing kon Sampai saya punya ustaz itu hampir saya ngomong. lah sabdo lah konon ngono sih aku coba. Balik enggak kok. Banyak berpikir. Maaf ya, hampir setiap menit saya ulang berpikir. Lah terus apa sampean kok gak iso warungku cek rame? Nah makanya saya ini kan belajar kepada orang-orang yang mengetahui masa lalu. Sapa sing ngerti? Wong guru mursyid iku mek situ.
Nah, bagi Islam guru mursyid cuma satu, nggak ada dua. Nah, Jawa guru sejati mek situ. Tugasnya dia membangkitkan jiwa-jiwa manusia yang sudah mati. Nah, saiki apa gak mandi? Ya kayak wirite. Wiridmu paling akeh piro? Takon. Ribuan iku piro? Terhingga. Aku minim setengah jam 3 juta. Wes sak. Wiridku napas. Monggo praktek karo aku. Wah, wiridmu sik krono dunya modal kakean. Iya toh? Kira karo. Urusane kaya urip maksa. Ya sing iki resikonya dia. Urip gak ono diono-ono maksa akhire nafsune sing gedhe. Dunya tok utek ya akhire melalui amalan-amalan. Ya resiko sampai tulang punggung. Ini ipar saya. Sampai niku wong gak percaya, gak gampang percaya. Nek gak kiai, ulama ya. Lapo blafrek nang warung kopi, jare wong blangkon lah dukun ah. Iki lho karomat, tarung ngene. Tak tantang nek karo omahe kiai jare duwe. Iki lho mosok dukun blangkonan, mosok kalah. Bae aja dilu. Ya belajar nang kiai aja nang dukun. Sopo ngomong, wong blangkonan ini dicap dukun. Karena kamu kentekan, gak ono wong sakti wisan. Sama persaudaraan gimana anu gini. Anti nek sampean moro nang ngene iki asline. Ketahuan. Heh? Enggak, kadang-kadang orang kan menyebutkan kan dukun kan. Tapi perasaan saya bukan. Karena wis kepaksa. Wis terpaksa. Ya mudah-mudahan ada solusi yang terbaik daripada itu saja. Nanti cek paham. Ya monggo rayu. Apa? Terus blenger aku obrak. Sopo gak kenal aku ya? Di mata batinnya spiritual ulama ya. Wis terus sopo aku. Sopo gak kenal aku? Tukang obrak-abrik, tukang usil ya. Ora buka. Dilungkas. Sopo aku? Wis wayahe tak buka iki. Selama iki tak sanep noto. Siapa nggak kenal saya? Ontran-ontran di dunia goib. Karena saya yang saya berdiri di kebenaran. Saya tak nyari kabeh tatanan. Tak rehabilitas semua. Tak perbarui kabeh tatanan. Saya itu tekno menungso-menungso serakah. Aku proklamator Jawa. Aku yang membangkitkan Jawa.
supaya manusia sadar kembali ke jati dirinya masing-masing. Backingku mek pusat tok, gak ada saya teman. Biarpun saya bertempur sendiri, saya nggak butuh bantuan seseorang. Jangan 100, 100.000, 200, kumpulkan semua jadi satu jamaah. Suruh putar tasbih, tak ijani. Kongkong nang moco iku isi-isi ambek manakipan. Nah,